Bergi kepareng ngaturaken pripun wonten tarik kucing Candra Mawa. Kok ya. Ya iki. Was. DPLS audio profesional dipun sukujung dening para kanca-kanca YouTuber. Lalu kanca-kanca pedagang Suluk Egum. Oh, terus wonten niku. Wow. Wow. Kok. Woi. Hoi. Hoi. Aja kaya mangkono. Kene iki bocah kene iki sik awas. Iya. Piye? Oh. Iya. Hei. Up. Yo iki sar SKK lho Dik. SKK ki siji karo kancane. Iya, minume dipersiapne. Iya. Ho. Oh. Gambara ing jagat Lamdara ngambara nggahi gunung katungkul ngombar gagasan satenan digawa mimpi. Ayo lo Mas Andi. Oi. Ayo. Putut Hari Laksono iki man.
Pak Komi. Ayo, gantian. Inilah saudaraku Ketuk Wijaya. Ayo lo tuh. Iya, himpe. Iya, iya. Bodo arep ngendi iki? Kira arep ngendi, Ron? Kaya ngene man kaya ngene hop ayo aku penaman aku wis turu man iki tengeri aku ki wis rasa ayo wis suwe ora kaya mangkene iki penane yo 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 oh iya ayo Mas Praye turu lho man ya kita wis penak pisan sira ora ngandel hey ho hey ho hey yo yo cacale iki lo enake jauh paitan man paitan sing legi ora enek sing legi ora ono bocah-bocah iki wis kena kencing manis kabeh la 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 lo ngengkel lo man ngengkel man raga wis tuwa to raga tuwa jiwa tuwa jiwane ya tuwa oke ini sapa Yori Koiri ayo maju ger ayo Kucing. Aku penaman. Rompi. Jambele. Ya bener. Iki gilirane. Ayo maju le, ayo. Gilirane. Koiri, ayo Ri. Mas Koiri ya. Iki gilirane sampean. Agus, pikir Agus. Agus metu apa di sini, Dik? Lungo ger. Iki wis gilirane. Mas Koiri ya. Ganti tenaga muda. Tenaga tua padha minggir. Senajan tua panggah tua, Mas. Ya. Ngantos Dik. Ayo. Jos. Iya. Ayo Mas Koiri. Los. Masuk Tris. Hop, talon sayang. Jamu paitan. Jamune paitan. Bocah kene iki lho. Ayo lo. Dalam. Sapa sing nyonyor? Anu prayit. Aja kaya ngono to. Sing ngeyel. Prayit. Prayit aku piye to iki. Iya. Lo. Ya. Nah. Ayo. Aku aja dikukupan ya. Ayo. Yo, Mahisa budaya. Rambake. Tetep gurih, tetep garing. Yo.
Mbake musimnya panas lho, Tut. Ya, masuk. Guyi lho. Wayahe goreng. Iki wayahe goreng ngene lho. Ayo. Oh. Ah, jos. Oh iya. La. Aku penak Mas Sutris. Oh, jadi. Heeh. Aku tak turu Mas ya. Mip ta. Piye kowe iki? Oh. Yo, ye, ye, ye. Yo, Jaluke panoragan Mas Koiri. Ayo pinang kono, dipinangkani. Op. Kaya mae. Bakule kerupuk lotot iki Tut. Dan wayahe goreng. Wayahe goreng. Ada Ayo, kene. Ayo. Iya gone ya disawerno. Ya gone. Aja sing jarang ta. Iya. Usa. Lo. He. Lo. He. Yo. Ayo. Sing ngegong sapa Mas Sutris? Sing ngendang Mas Koiri. Ayo lo Mbak Latifah, iki wis wancine. Mbak Latifah wayahmu nyoh. Loro ati loro Mas Kirun ditayubke. Iki jale Mas Andi. Ya. Ditayubke dipenakke sing kepuenak ayo. Kaya ora lara to kok ping loro iki. Lara, iki kok malah ngombe es teh, nyerang es teh. Pisane wis gletak ngene iki lho. Kandhani Kok kok. meneh loro. Pak Yit. Ayo lo. Goyangane lo Masun. Ya iki sing SKK sak tulung eket. Halo Mas Andi, dikepenake. Kurang opo. Mas Gendut. Ora bareng Dandi. Kurang opo. Aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani.
bojone bojone bolak-balik mangkane jalane rasa rasa tresno liramu rapi sonjoko tak sesuwun ing dalam paringan eling amarah luarku enggal nyande ayam tandem ayo bablake tayung Mas Andi ya iki lara ati bola bali mbok ojo larani ati yo ayo lo monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula atur enggal jumeneng monggo yo yo Nggih, matur suwun Mas Saputin nggih. Jos. Yo. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo aku iki gone tresno. Nyatane sliramu ngereni ati. Ati tato wis ra bisa ditambani. Mripate iki wis ra bisa tak ngedepi. Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Adem tresno umper nafsu asmara. Lali aku yen gandeng wanita liya. Wis milih tresno aku apa dheweke. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali menggawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Tak sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tanesan nyanding ayam tentrem pangajep ritulan wengi bola bali mbok ojo larani ati Hor bola bali aja nglarani ati aku ora bakalan lara ati Maesa oh ayo ya pengen penak tenan bocah iki saja wis kepenak tenan iki ayo lo wangsine iki wangsine aku diterke Bali ya Mam aku nyuwun terno Bali maneh panas. Yuk.
Yo. Dari para Sutrisno Budaya. Awali bakal lepas sampun kita aturaken mengkaipun wonten Tari Kucing Condromowo. Wonten Mas Hun, Mas Andi dan juga kawan-kawan. Salajengipun niki mangke uga wonten Tari Rampok Singo bareng tandingipun. Pramila sampun kesasa kundur sumangga samangke dipun pirsani Tari Rampok Singo bareng tanding. Dan suka sekali aku. Saya kira aku banyak suka sekali. Oh.